Pingin duwe putra ingkang saleh salehah, wong tua ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah. Nanging kosok balike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tua pelindung anglakoni kewajibane. Yuk nyambut gawe. Rebanane persiapan ya Allah wis rong bait ora ditabuh. Iki kayake mergo durung disawer sik niki. Grup rebanannya dari mana? Oh, dari mriki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mahbubillah saha Ibu Nyai ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Rahim ugi dumateng panjenenganipun Al Ustad Nasiin Faqih STMT ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ukhtinal Karimah Ibu Nyai Napsiyah Fathur Rahman ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Sundiah ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Sofiah Faqih ugi dumateng panjenenganipun Ukhtinal Karimah Ibu Nyai Mukminatun ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Swahilah ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Anis ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun, saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Mojo Tengah, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili ingkang kawula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah desa Kalibeber. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Syukur Wardoyo SE selaku Bapak Kepala Desa saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara sekaligus Dewan Asatidz wal Ustadzah TPQ Asy-Syujaiyah, saya minta tepuk tangan dulu kangge TPQ kita Asy-Syujaiyah. Ingkang Masya Allah semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia ugi Dewan Asatidz wal Ustadzah tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Monggo-monggo Ibu Nyai ngapunten nggih, pangapunten. Niki alhamdulillah Ibu Nyai lan para yai kersa nderek amberkahi pengaosan dinten menika. Mugi-mugi nambahi semangat pengaosan dinten menika Allahumma.
Wabil akhos dumateng para wali santri ugi khotimin khotimat santri putra santri putri TPQ Asy-Syujaiyah ingkang mugi-mugi mawon sedaya khotimin khotimat santri putra santri putri TPQ Asy-Syujaiyah tansah dipun dadosaken dzurriyyah ingkang sholih sholihah min ahlil ilmi min ahlil khair min ahlil Quran min ahlil ibadah amin Allahumma. Mboten sepeda matang para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan sedaya para agnia donatur dipun paringi sehat panjang umur, rejeki ingkang barokah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Mboten sepeda matang rencang-rencang Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama, keluarga besar saking Majelis Taklim sedesa Kalibeber, boten supaya dumateng pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ingkang kula hormati, GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garda Fatayat ingkang kula banggaken, Ibnu PPNU Karang Taruna, santri putra santri putri Kalibeber ingkang kula banggaken, sedaya para tamu undangan ingkang sami kudanan, sami nyepeng payung sedanten, senajan sami kudanan jumeneng ngadeg ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji pohajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ndersula, diparingi udan nggih ndersula. Giliran diparingi udan karo panas nggone ngarani jari udan kethek. Sembarangan banget menungso, padahal udan panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Bakda asar wau pun jawah, sami kali mriki Bu. Pas jawah menika panitia pun kuwato sanget. Soale terang yo masyarakat ngrasani panitia, udan mesti panitiane nggih rasan-rasan. Umpamane kok dalu niki terang, mesti panitia dirasani karo masyarakat. Jan biasane udan kok terang jajal ki panitiane nganggo dongane Pak Kiai dukun pawang ngendi niki. Lah dalu niki diparingi jawah, mesti panitiane dirasani malih karo masyarakat jan. Melas temen ya munggang bawah, nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki panitiane lali orang nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora nono urusane karo sempake panitia. Udan ora udan yo kabeh nikmate Gusti. Alhamdulillah dipun paringi nikmat jawah malih. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan nggawa barokah Allahumma amin Allahumma. Mau sholawatirin kersane jawahipun dadosaken nambahing barokah Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika
ya muayyad ya mumajad ya imamal qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallu ala Nabi Muhammad. Sing kenging toyane Jawa senajan sampai deleweran banyune sampai blobor celake, mudah-mudahan dados derek blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Mbok pilih ngapunten tratakane niki sak jatosipun pun jembar. Panitia mon sampun nyiapaken pengaosan kanthi mateng sampai lampu kristal sami cemantel. Kembang dalam waktu semalam iso tukul nang panggung kabeh. Masya Allah ning pangapunten tarupe ombo ning jebule sing rawuh niki melebihi kapasitas. Wa kula mireng saking bunyai ngendikan sing rawuh menika kirang langkung sekitar 3.250 dados nggih wajar mawon sing teng sebelah wingking mboten kebagian panggenan saestu dalem makili panitia Dewan Asatid wal Ustadzah TPQ As-Sujaiyah saestu nyenagungi pangapunten mugi-mugi Jawa dinten menika andadosaken maja tengah tanahe subur masyarakate makmur amin Allahumma. Niki pun Jawa teng awal berarti kinten-kinten lek ngaos badhe sekedap napa dangu niki nantang perkara. Dangu niku kula minggah jam 11 berarti make mandhap jam pinten? Jam pinten? Jam kali pagi? Jam kali bengi? Ya Allah. Niku jenenge geragas. Ya kalau munggah jam 11 kok mandhap jam kali berarti ngajine sekawan jam. Masya Allah mriki wonten kiai ceramah kawan jam wonten, Pak? Wonten? Walah kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Selama 4 jam. Ngundang apa ngontrak jenengan. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah min Allahumma. Masya Allah niki nembe mulai mawon wedange pun sami dugi sedanten. Matur nembah nuwun mbak-mbak santri. Niki sing ceramah setunggal wedange 1 2 3 4 alhamdulillah. Niki tandane berkah wonten ing tlatah Kalibeber mudah-mudahan makmur donya akhiratipun. Empun radi tingkas nggih Bu nggih. Empun radi terang nggih. Ngapunten Mbah Yai, Bu Nyai nun sewu jujur mawon kula niki memang gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyone rasa ngenyek ya. Ki ngomong temenanan, kula niki saged ngendheg udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Wau pangandikanipun Bapak Kiai sampun dalem nderek mirengaken ternyata TPQ kita niki dalam rangka mencetak putra-putri ingkang soleh solehah ugi putra-putri ingkang cemerlang. Mula dipun riwayataken ternyata mayit-mayit wonten ing alam barzah jenazah tinggone jero kuburan niku tiap dinten donga. Dongane mayit tenggene kuburan Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata mayit anggen donga Allahumma ij'al ahli ya Allah dadosaken anak turunane kula min ahlil ibadah dados keturunan ingkang rajin ibadah. Ternyata sing urip berdoa, sing pun sedo nggih berdoa. Napa bentene? Manawi tiyang kok tesi sugeng jumeneng teng alam dunya ketika berdoa, setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah dan setiap doanya dipun paringi kesempatan diijabah. Tapi menawi mayit tenggene jero kuburan ketika berdoa dumateng Gusti Allah ada kesempatan dongane dipun ijabah
tapi setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran malih. Napa sebabe? Sebabe prinsip dawuh saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang kok sampun sedok meninggal dunia mati, maka putuslah sedaya amale kecuali 3 perkawis. Pertama, sedekah jariyah. Kaping kalihipun aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu ingkang manfaat. Ingkang nomor kaping 3nipun sedang kita usahakan bersama nggih pun menika dados waladun sholihun, dados tiang ingkang soleh solehah insya Bu. Halo, masih sadar? Alhamdulillah. Dumugi wingking mriku keduman snack napa mboten? Keduman, muga-muga rezekine tambah barokah. Kula badhe nyun piterang tanglet. Mriki wonten kali beber, wonten jamaah fatayat wonten. Wonten jamaah muslimat wonten. Masya Allah, jamaah yasin tahlil nggih wonten. Mugi-mugi istiqomah. Hari ini nggih seneng Bapak Ibu. Wonten jamaah grup yasinan dados lek maos yasin dados tambah semangat. Cuma terkadang salah kaprahe teng masyarakat, ahli waris ngundang jamaah yasin supados yasinan teng dalem, tapi ternyata si ahli waris malah ora melu maca yasin, malah sibuk nggaweni soto karo update status lagi bikin soto buat yasinan nih guys. Loh kan konsepnya awaladin sholihin yad'ulah. Menawi tiang sepuh sedo, salah satu sing boten putus adalah dongane lare soleh solehah. Tapi kok malah ahli waris ora maca yasin, malah sing maos grup yasinan, berarti kan dalile ora awaladin sholihin yad'ulah. Dadi au grup yasinan sholihin yad'ulah. Au ustad sholihin yad'ulah, wong sing maos yasin ustate ora ahli warise. Mula niku pangapunten tenggene kitab Sulamut Taufik di dalam sarahnya niku dijelaskan. Kalau orang tua sedo wafat meninggal dunia, kok ternyata tiang sepuh tesih kagungan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai wafatnya kok belum berangkat haji, maka warisane durung bisa dibagi. Tak ulang sepisan meneh. Alhamdulillah terang niki nggih Bu. Aku kan wis ngomong. Mas santri lek ngguyu ngece banget yakin sumpah. Aku kan wis ngomong. Aku iso ngendhek udang jenengan pe sing ora percaya karo nyong. Moga-moga jawab menika ndadosaken manfaat Allahumma. Anu niki yakin ngajine sampai jam 2 pagi. Masya Allah, ibu-ibu kuat. 4 jam kuat. Bapak-bapak sanggup. Masya Allah, bapaknya sanggup, ibune kuat, nyong ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kalau orang tuanya sedok wafat meninggal dunia masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai wafatnya kok belum berangkat haji, kok ahli warisnya makso-makso supaya warisane ndang-ndang enggal dibagi, maka ahli warisnya podo bae mangan duit riba. Saya ngomong begini karena teng zaman akhir seperti ini, anak-anak dan orang zaman sakniki ngertose nek wong tuane sedo mati ya warisane dibagi. Onten tiang mriki kados niku Bu? Onten? Ya Allah. Malah gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai ratakon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung ketemu plengos-plengosan.
Wonten tiyang mriki kados niku? Wonten. Ya Allah, mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Krudunge warna napa? Krudunge warna napa? Sorry ya. Krudung ireng ora mumpuni tok. Akeh krudung ireng ke Mbak Ayu Tugini. Mbak Iroh, Mbak Siti, akeh krudunge ireng. Dadi anggere ana anak sampai rebutan warisan karo sedulur kandung rata kon-takonan krudunge warnane ireng. Kan ora kuthok ya kan ya. Ya. Anu klambine warnane perasaan kula pun mboten enak Bu Nyai. Ya wis ora apa-apa, sing ra dicetha jenengan lek ngarani sapa jajal. Krudunge ireng, klambine ireng. Jajal sing mandan genah. Anu wonge jagung apa ngadeg? Baru kali ini. Ana pengajian jen ya Allah Bu Nyai ini nggo tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek kula tersinggungan, mikir tak gletakno tak tinggal bali. Wong amplope wis tak tampani. Mula nyun pangapunten ingkang kathah. Inilah salah satu tujuan kula panjenengan sedaya nitipaken putra-putri kita wonten TPQ. Minimal teng TPQ pirsa hak-hake ahli waris, ngertos hake tiang sepuh. Sampai tenggene kitab I'anatul Thalibin niku dijelaskan kalau wong tuane sedok wafat meninggal dunia, kok ternyata masih punya tanggungan. Sedangkan tanggungane wong tua dereng diberesi karo anak. Tapi kok anak empun nampi warisan, mbok warisane kathah kaya apa, mesti enteke sia-sia. Mula niku pentingnya putra-putri kan sami ngaos kan sami ngaji. Karena ternyata anak-anak kita ngaos tenggene TPQ supados minimal pirsa hukume beragama tenggene keluarga, hukume beragama tenggene masyarakat. Lah TPQ niku wadah, isinya tergantung bahan asalnya. Halo, halo, panci nek kudanan duduk di belakang harus sering dicek kodam. Soalnya nek mboten dicek kodam biasanya ngantuk ora konangan. Ya ngantuk si nikmat, tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Bu, pondok pesantren TPQ sekolah niku adalah wadah. Isinya niku tergantung bahan asalnya. Mula kepingin duweni putra putri soleh solehah, mari kita mulai dari orang tuanya terlebih dahulu. Menawi kepingin duwe putra putri soleh solehah, ya wong tuane lek biayani putra putri ngaji wajib dari rejeki ingkang halal, rejeki ingkang bersih. Soale ternyata ibarate putrane ngaos teng TPQ teng madrasah, tapi kok wong tuane lek biayani putrane ngaji dari hasil ngerenten-ngerenteno duit, manak-manakno duit, ngerolas-ngerollasno duit. Senajan putrane mondok teng pesantren, tapi wong tuane lek biayani saking rejeki ingkang haram niku mboten saged bentuk putra-putri ingkang soleh-solehah. Karena ternyata wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot bara api. Bara api nek cara nggen kula Cilacap nyebute bamba. Menawi teng daerah Pantura Brebes Tegal Pemalang nyebute wangwa. Menawi teng daerah Temanggung nggen daerah Morosepuh kula Akhinal kiram Romo Ki Haji Utsman Ridho ki cilik ireng merongos ngene iki mantu kiai guys. Punyai mesem-mesem kali batin ya Allah kadar mantu kiai kok pamer. Wong aku sing putra kiai ya biasa bae. Teng Temanggung, teng Magelang, bara api niku disebut mawa.
Menawi teng daerah Kalibeber diwastani napa? Dalam mangwa. Dari sekian bahasa daerah plat Kedu, plat Aan niku kula nembe ngertos ternyata Kalibeber niku bahasane campur kali bahasa Hong Kong. Mangwa. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot mangwa. Mesti onten bekase. Onten apa nih Bu? Onten bekase. Lho kepingin duwe putra putri soleh-soleha kok wong tuane tega maringi rejeki syubhat. Jangankan yang haram, sing syubhat sing remeng-remeng mawon mboten saged dadosaken putra putri soleh-soleha. Pramila sampai dijelasaken nek putrane ngaji teng pondok, ngaji teng pesantren, kok sampai mangkate ngaji wong tuane ora iso nyangoni. Tapi kok panjenengan jur utang karo tangga niku saged lek utang menika dipun sanadi. Kula ulang, nek putra-putrine mondok teng pesantren, kok wong tuane saking mboten kagungane arta, maka lek nyambut utang tenggene tiang sanes, lek utang bisa disanadi. Contoh, ya Allah, kula nitipaken anak-anak kek kula yoga-yogane kula tenggene akhinal kiram Rama Ki Haji Mahbubillah. Mugi-mugi saestu senajan niki lek modal niku utang, muga-muga berkah saking panjenenganipun Bapak Ki Haji Mahbubillah menika saged ndang-ndang enggal nyarutang. Insyaallah njur dilala rezekine ya gampil, Pak. Lek nyarutang dadi cepet mergo disanadi. Tapi jajal jenengan, kredit motor PCX mesti suwi banget. Mergo napa? Ora iso disanadi wong TPK ora mondok. TPK ora mondok. PCX ora mondok. TPK ora mondok. PCX ora mondok. Dadi ora iso disanadi. Berkahe duwe putra-putri ingkang soleh-solehah sami dititipaken teng pesantren, utang pun kangge nyangoni putrane insyaallah cepet lek nyarutan. Mula ngapunten kula tak tanglet kali wali santri. Bu, assalamualaikum. Putrane ngaos tenggene TPK Asujaiyah menika panjenengan wali santri ken sami bayar napa mboten? Bayar. Wis pancen kudune. 1 bulan teng TPK Asujaiyah panjenengan supados bayar pinten sak sasi? Dalem Pak Ustad? 12.000. Sebulan 20.000. Murah napa murah? Enteng napa enteng? Jelas enteng. Cobi bapake rokok sedinten pinten bungkus, Pak? 2 bungkus? Ya Allah, kayak sepur. Di sepur beraudud. Paling murah saniki rokok merek napa, Pak? Dalam sing murah, sing murah. Nah iki. Rokok napa? Azimomoto. Ya Allah, sembarang micin dirokok ya Allah Gusti. Azimo. Ora ana motone. Azimo. Sebungkus Azimo rokok pinten niku regine, Pak? 12.000 ping 2 bungkus sedina berarti 24.000, 24.000 ping 30 dina sebulan berarti 600.000 sak bulan rokok ketok. Tak ulang, 24.000 sedinten mergo sedina ki 2 bungkus ping 30 dina berarti 700.000 lebih sebulan rokok ketok. Kok kesenengan taktok. Niku rokok Azimo sebungkus 12.000 sedinten 2 bungkus 24.000. Kok ping 30 dina ki 600.000. Ning putrane ngaji teng TPK gede-gedene sebulan kon bayar 20.000 nunggake 6 bulan. Ya Allah. Pantesan ustate sarung siji-siji nanti ngepir.
Nglinting mentul-mentul kowe sok beker motor. Banget ora duit nggo tuku sarung. Lho niku pangapunten ingkang kathah, nek kepingin putra-putrine saleh salehah, nek empun kersa ngaos ngaji, pertama, ayo tiang sepuh kersa ndanani. 20.000 mah kecil. Saestu kados wau, malah 10.000 Mbah Yai. 10.000 bayangno ya Allah. Dalam-dalam bayare gangsal ewu, sing gangsal ewu kagem infak. Oh mboten bayare gangsal ewu niku Yai. Oh nggih, dados sebulane sarana dan prasarana menika kangge listrik sak piturute ngaten Yai. Masya Allah. Mula niku ngapunten ingkang kathah. Kados wau Mbah Yai mboten ngresula mboten. Cuma hari ini kadose Indonesia sedang sakit, Pak. Kenapa saya bilang Indonesia sedang sakit? Tukang cuci ompreng MBG sebulan 3 juta. Guru honorer sebulan 400.000. Oh, tepuk tangan dhisik rapopo. Malah dikeproki. Saking ngenese niku, Pak. Kami tidak benci kepada pegawai MBG, saestu mboten benci. Seneng nyatane sing nganggur dadi melu kerja. Ning ternyata ngapunten dana MBG nuki dipundhut dari dana pendidikan. Yang 1 bulannya seluruh Indonesia dana MBG niku sampai ratusan triliun. Nek ratusan triliun untuk memakmurkan minimal nggo ngarah pantes lah bayar guru honorer. Niku saged 1,7 juta per guru honorer untuk dana MBG 1 bulan. Niku guru honorer. Guru TK sebulan 200.000 sebulan. Kaleres dalem wonten Gendasari Kroya mriko tanah kelahiran, dalem menika katitipan gedung kangge TK Pak Yai. Ngapunten TK-ne kula radi unik Yai. Gara-garane niku kula dipun paringi ijazah kalih guru kula. Allah yarham al-mahfulah Mbah Kiai Marzuki. Niku kala semanten ngendikan, mumpuni aku ya seneng ya cah-cah ki padha ngaji ning gone masjid. Tapi ku ya mesake tukang ngepele. Jenenge bocah niku kadang pecicilan. Munggah maring masjid ya kadang ora sandalan, kadang ngapunten rada kasar, sampai pipis ora cewek langsung munggah kemawon. Mesake marbote. Sesuk nek awakmu duwe duit gawe gubuk ya mumpuni kanggo bocah-bocah santri. Dalem nggih. Lah saking Indosiar 2014 kula semanten kula ngumpul-ngumpulaken arta pun kula tumbas tanahe tak bangun piyambak. Sepeser pun mboten saking masyarakat. Kula niate ngampilaken masyarakat. Ning justru salah Yai dalem. Salah niku ternyata bareng bangun piyambak niate ben mboten ngebot-ngaboti masyarakat. Ternyata bareng pun dados kula pasrahaken te masyarakat, masyarakat yang ngucap, "Sapa sing bangun yang ngono panggoni dhewe." Ngaten. Mumet kula pancen. Niat saya niku tidak selalu ditampi sae karo masyarakat. Akhirnya kula pasrahaken wonten ranting NU. Lah ranting NU kula pasrahi ternyata responnya radi lambat. Mungkin wekdal niku saweg sibuk ngurus agenda dan lain-lain. Akhirnya kula joraken mawon ngantos terbengkelai. Sing akhirnya datanglah Muhammadiyah tenggen kula Yai. Yang datang malah Aisyah. Wekdal niku Aisyah ngendikan, "Mbak mumpuni kula mireng gedunge panjenengan iki dipasrahaken teng masyarakat. Nyuwun pangapunten sanget kami TK Aisyah kebanyakan murid kurang gedung. Bolehkah kami pinjam gedunge panjenengan?" Akhirnya dalam musyawarah kali keluargi. Setelah musyawarah kula sampaiaken, ngapunten Ibu Aisyah, kula sak keluargi niki gel wong NU. Kampunge kula niku 99,9% NU kabeh. Yang LDII cuma 1 keluarga. Dados kami niki kampunge adalah kampung NU. Tapi menawi Aisyah kok badhe manggen teng gedunge kula, ngapunten kula wingi pun musyawarah kalih keluargi. Boleh TK Aisyah manggeni gedunge kula, tapi kula mengajukan syarat. Syaratnya adalah walaupun TK-ne Aisyah, tapi gurune kula suwun saking muslimat NU dan yang diajarkan kepada anak-anak TK-nya adalah amaliyah NU. Kula maringi syarat radi berat.
Pikir kula ben Aisyah mundur. Jebule malah maju banter banget. Sae Mbak Mumpuni, kaget kula. Wong syarate abot kok jawabe sae. Bisane sae, Bu. Loh, ngeten Mbak Mumpuni. Di mana-mana NU Muhammadiyah niku kabare ora pernah akur. Maka dengan cara ini TK-nya Aisyah, tapi yang diajarkan amaliyah NU dan gurunya muslimat, saya harap niki supaya NU dan Muhammadiyah berkolaborasi. Akhirnya Pak, pancen sudah sekitar 6 tahun kula niki meluluskan anak-anak TK Aisyah, tapi beramaliyahkan NU dan gurunya adalah muslimat. Nyun pandongane, mugi-mugi istiqomah. Jenengan keprok kula melaisin. Sakjane ya ngapunten sangat, mumpun kula pasrah-pasrahaken kali ranting NU, tapi alhamdulillah sampai hari ini saged tetap guyub rukun kali Aisyah. Senajan kula niki nggih pun dilantik dadi fatayat, pun dibaiat barangan dadi fatayat, tapi alhamdulillah kula ngertos akhirnya jebule Bu, guru TK sebulan bayarane 200.000 guys. Kula pernah diundang ceramah ning ngarepe bocah TK. Lare TPK mandan mending cah TK. Kula nembe salam bocah pating pecicil banget, yakin Pak ya Allah. Ana sing rebutan wadah wedang, ana sing jambak-jambakan, ana sing salto karo kayang jajal, Pak. Lha kula nggih terus matur karo gurune, Bu Guru, pripun kula badhe ceramah bocah pating pecicil kados niki diceramahi. Niki lare-lare dikondusifkan dulu. Akhirnya gurune maju tengah jenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep, bocah meneng kabeh, Pak. Kula mbatin pawange nggih. Padahal, Pak, sak nakal-nakale bocah SMA niku pun saged mbedakaken endi sing oleh, endi sing ora. Tapi bocah TK sekolah nangis sing ngeneng-ngenengi gurune, ngapunten teng sekolah pipis sing nyewoki ya gurune, sampai anake rewel sing disiplinaken gurune. Lah kok bayarane sebulan 200.000, tukang nyuci ompreng MBG sebulan 3 juta. Guru TPK ora usah ditakoni, wong pake wong pun ngendikan melarat-melarat. Lho nek guru TPK kok sampai menentukan jatah gaji opera di demo karo wong se-Indonesia. Nyuwun ngapunten ingkang kathah, guru TK, guru TPK sampai guru-guru honorer sakniki menawi anak kok nakal teng sekolah mboten kersa negur. Kenapa mboten saged negur? Karena ternyata bukannya mboten saged, tapi guru-guru mboten kersa negur anak-anak di sekolah yang nakal, karena ketika ditegur sing ora trima wong tuane, malah wong tuane ora trima, ngisuk pagi gurune wis ning jero penjara. Bayarane sepi ora sampai di penjara. Soale ngapunten, model wong bayan karo wong siki memang benten. Oke, jarene ora kena dibanding-bandingaken. Tapi pancen duren-duren roti-roti biyen yo biyen saiki yo saiki. Zaman biyen ketika tiang sepe badhe nitipaken putrane teng TPK, teng pondok, teng madrasah, teng sekolah, orang tuanya sowan rumiyin teng gene Pak Guru. Lek sowan malah karo nyangking gula kopi teh. Mboten dalam rangka gratifikasi nyogok guru, mboten, niki akot pasrahan. Lagi jual beli mawon akote kudu jelas. Mosok buat anak kok coba-coba. Ketika putrane badhe mondok, badhe teng TPK, titipaken teng sekolah, bapake ibuke sowan teng gene Pak Guru karo nyangking gula kopi teh, tiyang sepe ngendikan, "Kiai, Bu Nyai, niki yogane kula. Kula sing meteng, kula sing lairaken, kula sing gedhekaken, kula sing rumati, kula sing biayani, kula sing gula wentah. Tapi menawi pun teng sekolah, menawi pun teng TPK, niki putrane panjenengan. Berarti nek anake kula pun dados putrane jenengan teng sekolah, didiklah sesuai peraturan sekolah. Menawi anake kula teng sekolah kok nganti wani karo gurune, tabok mawon. Menawi anake kula teng sekolah kok mboten hormat kali Pak Guru, slentik mawon kupinge. Karena kula punya prinsip, menawi anake kula teng sekolah kok mampu hormat karo gurune, berarti kula dadi wong tua sukses ndidik anake kula. Wong tua zaman biyen ngaten. Bareng putrane kok memang terbukti salah nyalahi peraturan, dugi dalem laporan ambek dislentik talingane karo Pak Guru.
Wong tuane dilapori ora mungkin belani putrane. Malah wong tuane langsung karo nabahi, "Oh. Pantes ditabok kowe. Lagi ning omah ora manut, apa meneh ning sekolah." Malah ibune karo langsung mundut sandal. Sepisah meneh kowe konangan akal, laporke karo gurune kowe. Zaman biyen ngaten. Sehingga apa? Anak ada rasa segan kali tiang sepuh. Anak tetap saged hormat kali wong tuane ya karo gurune. Tapi jangan harap zaman sakniki kejadian seperti itu. Wong zaman sakniki ngertine wong tua bayari kok. Malah justru nek bayare sekolah tambah larang, katanya sekolahnya makin berkualitas. Tapi mergo wong tuane ngertose namung bayar, berarti anak kudu pinter. Bareng anake bodoh sing disalahke gurune. Nek putrane pinter, wong tuane dengan bangga ngucap, "Sapa dhisik wong tuan." Niki kawontenan, Pak. Mulane kula niki mboten benci kali pegawai MBG niku mboten. Cuma menawi kok pegawai MBG wonten inggene pemerintah digaji 3 juta, tukang omprenge mawon, tukang nyuci. Lah kok guru honorer mung 400.000 sebulan, guru TK 200.000, malah guru TPK mboten bayaran sama sekali. Maaf, niki jenenge ngece karo guru. Niki namanya penghinaan karo guru. Ngapunten niki hari ini kok Pak Lurah mboten rawuh. Ya arep protes kepripun Pak Lurah ya ora melu. Kula wingi niku teng Temanggung dipun tawari ken dados supplier MBG, Pak. Katanya dijanjikan niku memang hasil bulanan niku sampai ratusan juta. Janji manise. Tapi setelah kula pikir-pikir meleh, menawi kula niki dadi supplier MBG yang tukang cuci piringe mon sebulan 3 juta. Lah kaleres wonten ing Temanggung kula nderekaken rencang kagunge kula. Putrane Pak Kiai Usman Ridho menika kaleres dipun pasrahi pondok kali Pak Likipun. Dados Pak Likipun swami niku nembe kondur haji tahun 2024. Nembe seminggu wonten dalem niku kapundhut sedo. Ternyata kagungan pesantren plus wonten sekolahipun SMP. Lah sing akhire putrane menika ingkang bajeng estri tesi umur 19 tahun tesi teng pondok lagi ngapalke Quran. Badhe dipasrahaken karo putrane kadose nggih dereng saged. Akhire dipasrahaken kali mara sepuhe kula. Sing akhire kula ngertos piyambak pengelolaan TPQ, pengelolaan pondok sampai SMP. Guru honorer, Bu. Jangankan kanggo ngopi-ngopi tenggene warung. Nggih tumbas seragam mawon kurang. Nggih tumbas seragam niku entek ketoke gagah niki seragaman niki, Pak. Ning dadak utang niki. Dewan Asatite sampai dong gujeng, Pak Ustate dong guyu. Soale napa pancen tenanan niku. Mula kenging napa menawi putra-putrine kepingin dados laris sing soleh-solehah, ayo tiang sepuh nirakati. Pertama, dibiayani saking rezeki ingkang bersih. Kedua, tiang sependerek nirakati riyadhah, diriyadoi putra-putrine kersane lek ngaos menika saged pikantuk futuh saking ngarsane Gusti Allah dan bener-bener dibukakaken ngilmune saking ngarsane Gusti Allah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Pengin duwe putra ingkang soleh solehah, wong tua ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah. Nanging kosok balike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake, laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tua pelindung anglakoni kewajibane. Yuk nyambut gawe. Rebanane persiapan ya Allah wis 2 bait ora ditabuh. Iki kayake mergo durung disawer sik niki. Grup rebanannya dari mana?
Oh, dari mriki. Masya Allah, dari pondok mriki. Nemu basa anyar. Dari mana? Dari mriki. Iki karena semangat gitu mbas tambahan mie ayam nggih grup rebanan. Jenengan vokalis e? Oh nggih. Oh, MC-ne. Oh nggih. Lah niki arep ditampa apa ora? Kaya ora butuh duit jebule santri kuwi ya Allah. Nggih tak disawer ketimbang nun sewu. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri to, Pak. Lah nggih mudah-mudahan teng pondok saged kerasan ngilmune ingkang manfaat barokah. Yo nyambut gawe. Muhammad. Bareng disawer mon ini tambah kompak nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sawer meneh. Didelok sik aku lek nyawer piro. Kelas aku nyawer 100 ora pantes. Wong gaji Pak Lurah karo amplopku sepanggung ya gede amplopku. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Anu niki yakin ngajine sampai jam 2 pagi. Masya Allah nekat-nekat piyayi mriki. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Gusti Allah ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan ting alam dunya. Jenenge tiyang sepuh mriksani anak sehat mawon raose seneng. Nggih to, Bu? Luwih-luwih kok kagungan putra ngajine pinter, sekolahe bener karo wong tua manut. Walah, banggane luar biasa. Padahal tiang sepuh nggih pirsa, wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele wong kali beber. Boten. Nyun pangapunten tiang sepuh kawit anak wonten kandutan. Mpun disolawati, ditunggu-tunggu kapan lahir bareng mijil teng alam dunya. Masya Allah, ragade pirang-pirang. Bareng lahir normal mawon minimal wong tuane kudu nyepeng 5 juta, apa malah sing sesar 23.550.500. Durung maring bareng lahir, Masya Allah, wong tuan dino-dino lek ngarep-arep putra menika dados laris soleh-soleha ya disolawati. Tak lelo ledong jep meneng aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Lagu zaman biyen Pak isine donga. Walaupun siang hari ngenang-ngenangi anak, panas ngentak-ngentak. Ngentak-ngentak napa ngentang-ngentang nek cara mriki? Ngentak-ngentak. Ngentang-ngentang. Siang hari panas ngentang-ngentang, tapi kok lagune isine lagu doa. Tanggane krungu ya rasane melu adem. Jajal lagu zaman seni kok ora ana sing pas nggo nimang-nimang anak masa lagune gara-gara sebotol minuman. Bocah merem malah mendem. Lagu zaman sengin isine donga. Tak kadang bisa urip mulya dadi manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa. Nangis setitik langsung digendong bareng pun sare teng gendongan wayahe didokok ning gone kasur. Ya Allah lek ndokok kaya ndokok bom. Enggak boleh ada yang bunyi sama sekali, Bu. Bareng pun digletakno teng kasur, ibuke mundur karo alon-alon. Ben mboten tangi malah ibuke wain karo kepentut pisan. Melek meneh putrane. Ya Allah, jenenge tiyang sepuh niki lek gedhekne putra, rekosane luar biasa.
Bareng pun lahir kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yaumas sabi'i wa yukhlaq wa yusamma. Bareng bayi lahir umur 7 dinten dipun paringi asma ingkang sae. Sebab tenggene kitab I'anatul Talibin, tenggene kitab Riyadhus Shalihin, Nabi dawuh tenggene hadis innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh, Sartini binti Sartono. Dados bin-binti niku mboten bakal ketinggalan. Mula ngapunten ingkang kathah bagi seorang anak yang lahir dari hubungan di luar nikah, ketika genjing kita bangkit saking liang kubur tidak akan muncul nama bapaknya. Soalnya nek kangge kula jenengan sedaya yang dari hasil nikah sah menurut agama dan pemerintah, ketika bangkit saking liang kubur akan muncul nama bapak eteng jidate masing-masing. Sartono, Kang Sarmin. Tapi bagi anak dari hasil hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak eteng jidate. Artinya pancen jogo anak lanang jogo anak wedok zaman seniki podo-podo susah. Lagi pun mondok nun sewu pangapunten kadang gelem muncul apa meleh sing ora mondok. Ya ngapunten ingkang kathah, Pak. Sakniki banyak terjadi. Ono bayi tiba nang pinggir dalan, kathah bayi padha tiba ning sampah tong. Sampah tong sampah. Wingi wonten kejadian bayi dibuang tenggene tong sampah konangan karo cleaning service. Rame geger. Ternyata yang buang bayi niku adalah masih anak SMA umur 15 tahun yang ternyata selama kehamilan niku dipun kenditi dibentingi. Bareng babar lek babaran teng toilet umum. Jenenge toilet niku kan paling lebar cuman 2 kali 1 meter. Nggih ngentut mawon suarane mantul. Kok gantun babaran niku. Ternyata bareng babar niku bayine dilebetaken tenggene tong sampah, piyambake niku njur ngangge celana jeans mlaku kaya dene tidak terjadi apa-apa. Niku konangan tenggene CCTV, toilete niku supermarket mall perbelanjaan. Nah ternyata bareng olah TKP Pak Polisi ternyata konangan sing buang bayi niku ternyata masih MTS, masih usia SMP nembe 14 tahun Bu, hamil di luar nikah. Yang saya Herman 14 tahun kok ngerti-ngertine cara lek nglebokno ngono kuwi. Kula kok tutorial. Gawe anak ditutor jarene. Lho kula niki sing nikah nembe setahun 8 bulan masih sangat lugu dan polos begini. Kula ngapunten jaga anak lanang, jaga anak wedok niku padha-padha angele. Lagi teng pondok mawon kadang-kadang ngapunten tesi gelem muncul, apa meneh ora mondok. Maka saya harap nek putra-putri jenengan pun khotam niki jangan mung puas larene pun ngaos teng TPQ. Lanjut teng ke kelas berikutnya, lanjut tenggene pondok pesantren sampai tenggene ta'limul muta'alim dipun jelasaken. Ketika orang tua ingin menitipkan anaknya di pondok pesantren, silahkan. Orang tua dikasih waktu estimasi paling sebentar 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau dititipkan ke pesantren mana. Terus ketika Anda sebagai orang tua milih TPQ, milih pondok pesantren, itu hak prerogatifnya panjenengan. Hari ini banyak ibu-ibu milenial niku punya prinsip bahwa tidak mau memondokkan anak-anaknya di pesantren. Ibu-ibu milenial, termasuk kula niki ibu milenial, ning orang duwe prinsip model ngono. Milenial niku adalah orang-orang yang kelahiran tahun 90-an. Nek kula niki kelahiran 95. Terus kula niki tesi diwastani milenial. Yang kelahiran tahun 2000 itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Lan jenengan sing kelahiran tahun swidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Loh, iki ora ngece. Ini tamparan keras bagi kita orang tua, ngapunten. Yang kelahiran tahun swidak, tahun 70-an kok hidup di tahun 2026, tolong ya. Harus mengikuti zaman. Sebisaan aja rewel-rewel amat.
Yang kedua, ojo gelem dipinteri karo bocah. HP itu bukan privasi anak. HP niku adalah kewajiban orang tua, kedah cek berkala HP ini putar-putar jenengan. Sebab nopo? Bocah SD do pinter pacar-pacaran, Bu. Cah SD lek pacaran ngundangi mesra banget ayah karo bunda jajal. Ya Allah. Pantes mawon zaman seniki 15 tahun tes SMP do hamil di luar nikah sampai niku geger mergo niku kejadian ono bayi tiba ning tong sampah teng daerah nggen kula melu nonton Pak, melu geger kula melu nonton dan melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Tapi kan aku kurang ngapus sih aku melihat dengan mata kepalaku sendiri. Maka hari ini banyak ibu milenial punya prinsip, saya tidak akan menitipkan anak saya di pondok pesantren dengan alasan sekarang banyak ustadz miring. Ngapunten ingkang kathah. Jangankan Pak Ustadz, yang seorang biksu, ibu tahu biksu? Biksu niku pemuka agamane tiang Buddha. Wingi nembe kejadian wonten ing Thailand, sakderenge rame perang kali Vietnam, teng Thailand niku ada ditemukan 9 oknum biksu yang ternyata terbukti maaf ngapunten melakukan tindak asusila. Yang ternyata yang namanya biksu niku jangankan nafsu, rambut pun raduwe. Baju mon tidak seperti layaknya umume menungso. Karena nopo biksu niku pakai pakaian ihram. Nek tiang Islam ihram niku kan warnane putih. Tapi nek biksu niku pakaiannya warnane ihram niku oranye. Dados niku ya klambi ihram tapi rasa jeruk. Jangankan bajunya, Pak. Ternyata biksu niku sampai nafsu keduniawiannya niku sudah dihilangkan. Maka jangankan punya istri, nafsu rambut pun tukul nggak boleh. Artinya pancen pemuka agama biksu yo sae. Tapi ternyata 9 oknum biksu menika ternyata terbukti ngapunten rada kasar nyewa wanita nakal. Jur tanpa sepengetahuan 9 biksu niku wanita nakal menyembunyikan kamera tersembunyi tenggene tasipun. Sehingga didamelah satu video syur yang ternyata kangge ngancam 9 biksu. Sampai nek mboten maringi sejumlah uang yang saya minta, maka ngapunten niki video akan saya sebarkan. Kuatos mbok mencidrai nama Buddha, sehingga akhirnya ternyata menika 9 biksu sudah memberikan uang yang diminta oleh si wanita nakal, dikumpulkan niku kalau dirupiahkan sekitar 9 miliar. Kanon dino-dino diporoti niku wau hanya gara-gara satu video syur. Ngapunten ingkang kathah. Niku kan oknum. Oknum biksu mon bisa seperti itu. Datang Indonesia niki kathah oknum ustadz sing ora beres. Mula kena apa tenggene ta'limul muta'alim, kita orang tua dikasih hak prerogatif untuk memilih pondok pesantren mana, TPQ mana, bahkan boleh bertanya. Niki TPQ pengasuhipun dzurriyahipun sinten? Niki Dewan Asatid ustadzahnya lulusan pondok pesantren mana? Niki TPQ di bawah yayasan pundi? Orang tua sampai boleh bertakon seperti itu. Ini bertakon. Ngono kuwi Pak nek kefek empun ngaji ndalu ngono kuwi. Kan tapi ngajine sampai jam 2 pagi nggih? Oke. Pancen geragas ki piyayi mriki ngaji kok 4 jam. Ya mudah-mudahan nambah barokah. Siap matur Mbah Nuwun sanget. Maka niki wonten informasi dari panitia. Oh siap. Oh, jen. Berarti niki salah kula napa salah jenengan? Oh kados niku siap. Ternyata nginggil pisan. Oh nggih sekedap. Oh. Siap Ustazah. Ternyata pengasuhipun malah dereng disebut. Akhirul kiram Bapak Kyai Habib Sujaiyah. Ngapunten Yai, kula pirsanipun panjenengan Pak Yai Mahbubillah.
Soleh sami-sami bibeniku Yai, ngapunten Yai, ya Allah dadi ra kepenak aku. Mboten napa-napa, ngapunten Yai. Aduh ki kualat niki aku ki. Ning dalem maksudipun menika kula kintu wau dipun sebat pakai Haji Mahbibullah beserta Ibu Nyai menika adalah pengasuhipun. Ternyata niki wau paling dipun serat paling inggil. Ngapunten sanget niki. Niku namung ralat niku. Oh, nggih siap. Anu niki kan ngaose sampai jam 2 pagi. Niki kula nampi informasi saking panitia sepisan dalem lepat nyun pangapunten Yai. Saestu nyun tambeng barokah pangestu. Aduh, kualat ki aku ya Allah. Nyun tambeng pangapunten saestu Yai. Kaping kalipun ngapunten ada informasi dari panitia senajan grimise rada awet kaya utange tanggane. Niki dalem nampi amanah sak mangke badhe wonten infak sedekah keliling. Yang infak sedekah menika bukan untuk nambahi amplope mumpuni, bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi kotak infak menika kagem kemaslahatan ugi kangge pembangunan TPQ Asy-Syujaiyah. Ngapunten sanget tak tanglet karo sing tengah mriki. Bu, assalamualaikum. Ngapunten Bu, panjenengan menawi diajak sedekah kinten-kinten ikhlas napa mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan nggih sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Ya Allah kok mesake sangu dhewe? Ora sangu dhewe kepripun nong jenengan sing nyepeng artone. Ngapunten diajak sedekah, samangke lek sedekah saya harap satu kotak infak naik dulu teng panggung. Akan saya mulai dulu dari mumpuni ya kudu melu sedekah. Nek mboten sedekah mangke tersiar kabar jari mumpuni Ustadzah Jarkoni iso ngajar ora iso nglakoni kan ya malah repot. Monggo kotak infaknya naik satu teng panggung. Ada panitia yang bertugas niki badhe ditarik sekarang apa tahun depan? Sekarang nggih niki wingking kula asistene Nyong sing badhe nyemplungaken duite. Walaupun sing nyemplungaken duit asistene Nyong tapi kan duite Nyong. Ya tak pangiringi pirsa ben ora salah paham kali nenggo kotak infak ibu-ibu kalih persiapan ngrogo dompet. Si ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi monggo akan saya sambil arahkan bapak-bapak juga ngerogoh sak kathok. Oh, sarungan kathokan nggih, Pak? Anje, monggo dirogoh menika kathoke akan saya arahkan. Silahkan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae niku dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku mastatoktum sesuai kemampuan. Sedekah niku sae Pak, tapi harus mastatoktum sesuai kemampuan. Kirane sugih, lek sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane PCI karo Nmax, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong, kalunge dawane tekan wudel, kok sedekah 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit monine tapi mas tato. Tuh monggo Pak Ustadz sorbannya saged minggah teng panggung. Jebule kotak infake longko. Biasane niku bekas kardus niku Pak, kardus mineral. Monggo-monggo saged pinarak wonten nginggil kersane kali nenggo. Ibu. Bu. Artone pun dicepeng. Artone diangkat ke atas. 10 5.000 alhamdulillah. Oh sing digegem 2.000. Ora apa-apa. Mas tatoktum sesuai kemampuan. Artone pun diangkat ke atas. Tempelaken teng bibir. Mboten gedikunya dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah menika muga-muga kula sakeluargi sehat walafiat. Putra-putri kula sholih-sholihah, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane lancar barokah, kabeh hajat saged diijabah, diparingi ilmu ingkang manfaat barokah, artone dicemplungaken. Ngaten nggih Bu? Wis pokoke duwe hajat napa mon dilantari sedekah menika kok ditasarufaken kangge pembangunan TPQ, maka sampai dinten kiamat menika gedunge TPQ nderek ndonga sesuai kali hajat panjenengan yang Anda panjatkan pada malam hari ini. Ngaten nggih Bu?
Monggo Pak Ustadz menika asistene Nyong. Nggih. Nggih mangke selawate mangke sekedap niki kersane panitia saged kali persiapan. Kotak infake pun siap. Napa namung setunggal niki? Oh nggih, taplak. Nggih, kersane niki efisien wekdal. Monggo. Nggih. Bunyai anu Bu Ustadzah mboten sedekah mboten napa-napa. Kula ngertos informasi saking Pak Kiai Habib jenengan artone ra dilongko ngendikane. Monggo kotak infake sorbane keliling kali diiringi rebana ingkang rebana menika kangge ndonga bulane Sya'ban. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana sareng Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana siji wengi jenengan nabi saweg sarean sadukine jenengan nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh kaping 50 nanging jenengan nabi kepanggih kalih Nabi Musa usul dateng jenengan nabi salate dipun sudairfa Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, awase dilanjut kagem efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken ageng panuwun kanthi sedekah panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen sing sae Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan mboten bentuk arupi yatra malih tapi digantos bentuke badane sehat sehate wal afiyah putra-putri solih solihah keluargane adem ayem tentrem diguyub rukuni tangga tepalih niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki kang boten manfaat maslahat amin Allahumma. Kalih kotak infake berjalan ngawase dipun lanjut niki kula wau sak jatosipun sowan nggih gasik Pak Yai Habib nun sewu ngapunten dalem sowan gasik menika amargi pagi wau kula teng Batur saking Batur kula pindah wonten Watu Malang panci wau kula matur kali panitia ben kula lek istirahat ngaso ora usah digoleki merga napa niki kula pun janjian karo bojone kula Aak Fitrah. Ngapunten sangat amargi kula pun kawit dinten Kamis dereng kepanggih bojo Bu ya Allah. Sakjane kula rencana niku kepingin duwe yuga niku jumlahe 12 jane. Nanging
Pingine ngaten Bu Nyai ben 12 niku ken mondok sedanten. Sing telu ning Kali Beber, sing telu ning gone Tegalrejo Magelang, sing telu tanggene Gusanam Leler, sing telu nang gone Ploso, sing telu ning gone Lirboyo. Malah ora 12 ki dadi 15 niku. Rencanane anak-anak kon padha mondok kabeh. Rencana ngono kuwi diamini. Terlambat. Mula sing akhire wau kula panci matur supados kula lek ngaos menika kali nunggu Jawa bojone kula matur kadose niki sing rawuh ya rada telat kadose jamaah niku akhire ya wis kula dugi wonten dalem Yai kula wau jam 09.00 alhamdulillah panci leres Jawa niki dipun paringi murah kawit sonten dumugi sak menika tapi mudah-mudahan kita dados dijauhkan dari malapetaka dijauhkan dari segala mara bahaya niki Jawa ingkang beto manfaat Allahumma kangge pungkasan pungkasan apa dereng niki oh dereng sampai jam 2 tenanan ora masalah jenengan teng mriki sampai jam 2 kalau tak mulih sik ngaten niku ternyata tiang sepuh gedhekno anak ngrumati anak mboten ngarep-arep bandane mergo tiyang sepuh niku paham jebule bareng anak akeh kaya apa sesuk punya kehidupan masing-masing padha digawa bojone dhewe-dhewe. Mula tiyang sepuh bangga niku ketika meriksani putrane bisa mencukupi kebutuhan ibadah sak hari-harine niku pun cukup mungguh tiyang sepuh. Mula wong tua ora nyuwun bandane anak, ora nyuwun derajat pangkate anak, mriksani anak do guyub rukun niku pun bungahe luar biasa. Luwi-luwi kok Idul Fitri, anak do mulih kabeh teng dalem. Anak putu kumpul sing barep maringi 2.500.000. Amin Allahumma. Sing barep maringi duit karo ibuke. Bu, niki kula pun gajian. Gaji sing wulan wingi panci kanggo ngrumat anak bojo kabeh. Malah tak titip-titipke padha ngaji ning gone Pondok Pesantren Kali Beber kabeh mriku. Lah niki nun sewu gajian sing taun bulan niki kula pun izin kali rencang istrine kula. Kula badhe maringi panjenengan tapi ngapunten Bu niki namung 2.500.000 mriku mbok badhe nggih tumbas kinang. Mbak Putri nampi arta 2.500.000 seneng banget. Kanthi ngucap karo putrane, ya Allah, ya Rahman. Seneng tenan rasane ya Allah. Duwe anak kok padha pengerten kabeh ngene iki ya Allah. 2.500.000 kon go tuku kinang. Ya entuke 2 truk setengah ya Allah. Apa ra ndower-ndower ke lambe ya matur nuwun ya anakku kabeh. Moga-moga ke 2.500.000 gawa berkah gua anak turunanku kabeh Allahumma Allahumma ngono kuwi wong tuwa ndonga diamini kena wong angger wis dah ngomong ngene iki ya angel ngadeg sedelo dengkule kenceng kempole manteng ngene iki ya Allah. Padahal anak pitu maringi 2 jutaan kabeh. Dadi saben dina riya ya totale 14.500.000. Alhamdulillah. Kali nyekel arta 14.500.000 Mbah Putri nangis ning pojokan omah ditangleti karo Mbah Kakung. Biyung nangis anu nang apa ya Allah. Lah nyekel duit kok duite ditangisi ngene ditak karo nyong anu nang apa. Ora nang apa-apa Mbah Kakung. Nemu lagi ngucap syukur alhamdulillah. Ya anake nyong pitu kok pada pengerten kabeh maringi 2 jutaan. Dadi ke nyong badah gone nyekel duit 14.500.000. Mulane nyong nelangsa. Nang apa mien gone gawe komung pitu. Jajal lek mien gone gawe 15. Berarti kan saben badan nyekel 35 juta kakine. Apa ya Yuyus iki gawe maning apa ya? Maka aku jawab, kepriwe arep gawe maning wong kok wis melengkung kaya gue kok gawe maning. Tapi maaf, itu hanya cerita khayalan. Puro-puro
bocah riyaya maringi 2.500.000. Ya alhamdulillah riyaya padha balik nyang omah. Ya alhamdulillah nyangoni ana sarung karo mukena. Ngamplop-ngamplop isi 200.000 alhamdulillah. Ngene nyangoni Mbah Kakung 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran Mbah Kakung nyangoni putune 50 judule balik modal. Giliran anak balik perantuan kebangetan gedang mentah. Digawa nangka mentah, gawa beras sekintal, kathok bodol, ayam seuduk-uduke, dicangking. Mbak Putri nangis maneh nang pojokan omah. Ditangleti karo Mbah Kakung, biyunge ya halo nangis bae nang apa janjane ya. Bocah Bali ya ditangisi, balik perantauan ya ditangisi anu nang apa jane. Ngene cerita karo nyonang apa. Ora nang apa-ngapa lah Mbah Kakung. Nemu lagi ngucap syukur alhamdulillah ke rampok wis pada minggat. Jenenge tiyang sepuh. Wong tua siji bisa ngrumat anak 8 tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji sampai malaikat Jibril ikut turun tangan. Nek nganti ana anak kok wani karo wong tua. Senajan si anak niku ngilmune sundul langit paribasane. Gedhe dur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis kumise jlabet kaya tambang dadung sapi. Sikil begarese kaya bantalan ril sepur. Sikute kaya petel, gantenge kaya Gatot Kaca. Kok nganti wani karo tiyang sepuh? Ora pantes manggon teng swarga, jare malaikat Jibril. Mula dengan putra-putrine panjenengan dititipaken teng TPQ, jenengan pun nyelengi setunggal syafaat pitulungan. Mergo ternyata wong tuwa kuwi malah ora iso nulungi anak. Malah anak sing iso nulungi karo wong tuwa. Senajan jenengan mungkin biyen gak mondok, utawi mondok ora rampung, utawi babar blas gak pernah ngaji. Tapi kok biayani putra-putri do ngaji teng TPQ kita gere madrasah niku wis dados celengan syafaat pitulungan kanggo tiyang sepuh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. 11:30. Niku. Jenenge ora iso ngapusi karo aku kuwi. Minggah jam 11. Mandape jam 11:30. Berarti 1 jam 30 menit mpun cukup nggih Bu nggih? Dereng cukup? 1,5 jam dereng cukup? Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa tesi dereng cukup nanggap dhewe ngono kok repot jenengan ki. Soale panci ngapunten ingkang kathah, kula nggih rada mesake kali jenengan. Sukune nggih pun basah, wau tindak wonten mriki bajune nggih ngandhap pun ra diteles nggih Bu nggih. Ning sukune mboten melar nggih Bu nggih. Aman alhamdulillah. Justru sing kenging toyane Jawa, mugi-mugi saestu sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Jawa menika andadosaken ngangkat dosa-dosane kula panjenengan sedaya Allahumma. Amin Allahumma. Panci ngaji niku berat, mula niku wonten pangandikan saya di zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Memang akan datang suatu masa tenggene zaman akhir pilih jihad berjuang teng dalane Gusti Allah dengan cara ngaji. Jadi teng zaman akhir jihad kita berjuang teng dalane Gusti Allah ya dengan golek ngilmu niki. Senajan sing mados ngilmu adalah putaran jenengan, tiang sepe tetap pikantuk keberkahan. Tepuk tangan dulu buat TPQ kita Asy-Syujaiyah ingkang masyaallah luar biasa sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Ya muga-muga rezekine sing barokah. Kanthi pengaosan dinten menika mudah-mudahan kita ingkang hadir wonten mriki khususnya Dewan Asatid Ustadzah, khususipun para wali santri, kula jenengan ingkang hadir wonten mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, sedaya hajat tansah dipun ijabah, dados masyarakat ingkang ahlul jannah pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma.
Ampun kesra kondur, kula suwun 2 menit mohon sak mangke derek mengaminkan doa ingkang sak mangke dipun imami kalian Simbah Kiai kagem rasa takdim kula sak derma santri nderek tabarukan ngalah barokah dalam dereng wantun mimpin doa margi dereng dipun paringi izin kali tiyang sepulan para guru derek tabarukan sumangga doa sak mangke dipun imami kalian Simbah Kiai ingkang kapisan Mbah Nyai Bu Nyai matur nuwun sanget rawuhipun Pak Yai ugi matur nuwun sanget Mbah Kiai sampun kersa amberkahipun santinten menika lan sedaya masyarakat wonten ing tlatah Kali Beber sak dibare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma. Nggih, ada informasi sedikit dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing pun nyangking payung karo kondur ngucap ngarapopaku mulai dhisik wangono rondo ngono kuwi jarene. Ampun kondur rumiyin samangke dipun berkahi doa sedaya panjenengan papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala